Allahumma sholli ala Muhammad. Usahakan nyaut bagaimanapun kondisinya. Ben nopo ben gak ditungakno cilaka kalih malaikat Jibril. Ngoten nggih Bu nggih. Kalau njenengan ningali kula tenggene YouTube, HP dan lain sebagainya, pasti njenengan tahu bahwa setiap kula mulai pengaosan selalu diawali dengan bacaan sholawat, yang dimana sholawat ini niku tidak diiringi kalih musik apapun, tidak dibackingi oleh backing vokal manapun. Khusus sholawat pembuka ini saja niki fokus tenggene suarane jenengan sedoyo. Ingkang tasih umek-umek, monggo khusyuk rumiyin beberapa menit saja mau sholawat sarang-sarang. Ngoten nggih Bu nggih. Sholatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Yasin Ilahi salimil umma minal afati wan nikma wa min hammin wa min mugi-mugi barokah wawasan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat, sing sehat nggih tambah sehat, sing soge nggih tambah soge, sing melarat nggih insya Allah nyusul tambah soge, sing duwe utang mugi-mugi lunas utangi, sing gak duwe utang mulai pengajian gampang oleh utangan. Ya sapa muni amin niku. Pokoknya sedoyo lancar kabeh rezekine, amin Allahumma. Amin. Alhamdulillah niki dalu menika kula njenengan saged kepanggih. Apapun yang kula sampaikan tetap njenengan kudu saged menyaring, diambil baiknya, dibuang buruknya. Kula wanti-wanti rumiyin, kula ngapunten menawi wonten bahasa-bahasa kula sing radi kasar utawa nada-nada tinggi kula misalnya kok koyok-koyok nyentak, sebenarnya kula niku mboten niat ngoten, tapi pancene kadang nadae koyok ngoten. Do you understand? Jenengan orang Malang pasti sedikit banyak pasti merasakan gak kerasa kadang-kadang nada ini ku ngomongnya rodok banter nggih Bu nggih. Nggih napa male basa Malang niki gak koyok Surabaya. Surabaya kan halus. Nek Malang kok iso iku lho. Ayo saya coba-coba. Sik tak tangleti. Tenggene mriki basa Jawane lambe napa? Basa Jawane mulut napa? Oh. Mboten, tenggene mriki lamben apa tutuk? Jawab sing jujur, lamben apa tutuk? Lamben, lamben niku kasar napa halus? Kasar. Basane siji karo Surabaya, Malang iku ancen kasar. Nek Surabaya gak ana basa lamben, congor.
Insya Allah jenengan sedoyo sampun fokus sekedhik kula badhe bahas sing gampang-gampang mawon, mboten usah sing susah-susah. Napa malih kula tingali wajah jenengan pun ketinggal susah. Dadi kula bahas sing gampang-gampang mawon, idza aradallahu bi'abdin khairon. Ciri-cirine seorang hamba. Dados niki kula kutip saking kitab asmanipun kitab Nasihul Ibad. Tenggene mriku wonten dijelaskan ciri-ciri seorang hamba niku dianggap apik kalih Gusti Allah. Ciri-ciri seorang hamba dianggap baik oleh Allah. Ciri-cirine pripun? Yang pertama, faqahahu fiddin. Dekne bakal difahamkan tentang agama. Halo. Dia akan dipahamkan tentang agama. Jadi pangapunten Bu, ciri-cirine uang niku tambah apik, tambah apik, tambah apik. Ternyata dekne dianggap apik kali Gusti Allah. Sing pertama niku dekne dipahamkan riyen agama. Bagaimanapun tingkatan agamanya, misal ono tingkatan kefahaman agamanya sing wis totok kene, ono sing wis totok kene, tapi step by step gar siti, kok dadak agamane tambah paham, berarti dekne tanda-tanda hamba yang dianggap baik oleh Gusti Allah. Mergo pangapunten Bu, sekarang ini kok iso muni kesel iku lho. Sakniki amit nggih nyon sewu nggih. Sakniki niku banyak sekali orang tua yang kadang kurang aware, kurang peduli dengan pendidikan agamanya putra-putrine. Roto-roto wong tuwa niku sing dipikirne pokoke anakku pinter, nyambut gawene genah, gajine gede. Leres. Padahal pangapunten Bu, wong Islam niki kudu duwe prinsip regenerasi. Maksudnya bagaimana? Generasi ini kudu tambah apik, tambah apik, tambah apik. Bukan hanya reproduksi saja. Nek reproduksi, napa bedane kula jenengan kalih kewan sing dipikir napa kok meteng mana? Meteng mana? Meteng mana? Maksudnya napa? Kewan gak mikiri anake agamane piye. Bedane kalih menungso, wong tuwa niku mikiri anak pendidikannya bagaimana, agamanya bagaimana. Sebab napa? Sakniki niku sedoyo niku ukurane dunya. Seolah-olah kita dididik untuk mengejar hal-hal yang sifatnya kapitalisme dan materialisme. Jenengan ngowo iku paham ta? Kok dadak Dadi seolah-olah kula jenengan niki koyok-koyok tingkat kesuksesan niku diukur dengan dunia. Makane nek ana uang kok sogeh, duwe omah, omahe gedhe, mobile akeh, duwite akeh, sawahe nang ndi nang ndi, mesti kabeh-kabeh ngomong kalo wis sukses. Nggih to? Nggih. Mboten wonten tiyang ngomong wong iku lho ya tambah suwe kok tambah apik, tambah seneng nang masjid. Wong iku lho tambah suwe kok tambah sergep jamaahe. Wong iku lho tambah suwe kok tambah sergep ngajine. Wong iku tambah sukses. Mboten wonten tiyang sanjang ngoten. Malah nek ana uang kok saya tuwa saya sergep belajar nang gene masjid. Saya tuwa kok tambah sergep jamaah teng gene masjid. Ngoten niku. Oh, Rob. Oh, pegel. Lah nggih banser nek pegel ana sing ganteni kula nek pegel piye? Sallallahu alal Nabi Muhammad. Mboten wonten tiyang ngomong ana wong tambah suwe tambah sregep budhal nang masjid dekne tambah sukses agamane, mboten wonten. Malah kadang akeh-akeh nek ana uang ngerti wonten tiyang tambah suwe tambah tuwa kok tambah sergep nang masjid pasti ngomongi koyok ngene wong iku lho tambah tuwa tambah sergep nang masjid paling wis kerasa nek kate mati. Ayo nggih napa mboten nggih. Makane awak dhewe niki kadang ngukur kesuksesan iku dunya tok. Ayo iso muni tok ta gak? Ayo muni tok nggih. Kita itu sering kali menilai dunia niku tentang kesuksesan.
kesannya soal uang, duit. Jadi sing dinilai niku kesuksesan dunia, padahal pangapunten Bu, tanda orang yang dianggap apik kalih Gusti Allah, yang pertama tanda-tandanya dia akan difahamkan tentang agama. Minimal peduli rumian tenggene atine. Maksudnya peduli niku pripun? Contoh, biasane gak tahu jamaah tenggene masjid, saiki malah sering tenggene. Ngapunten, kula nderek tanglet nggih. Teng masjid mriki biasane sing hadir jamaahe nggih sak menten katae. Oh nggih, Masya Allah. Berarti masjid tenggene mriki rame nggih? Ya Allah. Nek sobo biasane nggih rame kados ngeten. Masya Allah. Berarti jamaah niku sampai medal-medal masjid ngoten niku nggih? Gak ana sing nang jero blas. Mosok jenengan tingali lah masjid wong Islam niki gede-gede, ageng-ageng, bangunannya gede, makrok-makrok, dadak sing adzan tuwek jamaahe, tuwek sing pujian, sing resik-resik. Lah sing enom teng pundi? Sing enom isu awan bengi sing dicekel. Isu HP awan sore. Engko lho makne ngomong rungokno. Nggih. Pak, ngapunten. Niku jajan napa niku? Kuning-kuning niku lho. Latio. Panganan apa niku? Mbak tukokno, Mbak. Lho, Bu. Le, sampean ngedoli aku dhisik. Nggih, niku. Mriki cek ditumbas. Pintenan. Nggih, mengki ngapunten nggih niki lare. Alit cek kepengen jajan. Pedes kabeh. Wis gak apa-apa nyoba siji. Pon, kula panjenengan paringi setunggal. Iki lho koyo gak pedes. Sik nggih. Blonjorien kula. Nggih, niki nggih. Pon. Nggih. Kepanggih kula teng pundi? Masjid Agung. Masjid Akbar Surabaya. Oh, pas kula syuting RCTI. Oh. Sallu ala Nabi Muhammad. Mboten napa-napa nggih, Bu, kula jajan menisan. Kula mboten nate kepanggih jajan niki. Jenengan nate tak kepanggih jajan niki. Mboten nggih. Niki khas Malang napa? Niki lho. Wih kok cilik-cilik muni lati awal. Oh ala Korea. Masya Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Bon, lajeng. Nyampe pundi wau. Ayo muni olali ngono. Lare-lare sak niki mayoritas isu awan bengi sing dicekel HP. Kadang jarang wonten sing peduli kalih masjide. Roto-roto sing adzan niku tuwek-tuwek. Ngapunten nek tenggene mriki sing adzan enom apa tuwek? Enem. Masya Allah. Soale ngeten Bu, nek sing adzan tuwek gak tega kula. Ya Allah, pujian sak mono suwene sok gak ono jamaah sing teko. Allahumma sholli ala Muhammad ya rabbi sholli alaihi wasallim. Kadang sing adzan tuwek ngoten niku lho, tambah wonten sing nyek. Sapa wedhus kecepet adzan niku? Ngono iku nulungi jenengan.
ngoten niku nulungi jenengan nek sak kampung gak ono sing nang masjid, sak kampung dosa kabeh. Ngoten niku nulungi jenengan, ngoten niku ya Allah sing pujian sak mono suwene kok gak ono jamaah sing teko. Batine sing pujian paling wong-wong iki gak ngerti fadilah salat jamaah. Wong-wong iki gak ngerti.